Mas. Piye? Iki ngene, Mbak Mayang ki teko. Heeh. Kandhing kan fitimu ki set gudi ukurane ya to? Menibar kae. Heeh, iki Mbak Mayang ki njaluk sing ukuran cilik duwe apa ora? Sing cilik. Ya sing minimalis lho. Oh iki lho Mas, jalur sing Oh, ngene minimalis iki? cilik. Heeh. Nah, iki jenenge kitchen set mini. Ya. Iki bahane yo ACP Mas. ACP iki? Kena begadah lawo-lawo. Oh, jos ya. Heeh. Iki gak ada peso apa bumbon. Ya. Iki gak ada tongkol kompore 2 tungku ya masuk. Dua tungku muat ya. Muat. Nah iki Oke. nggih cuciane Mas. Oh, sangat cucian piringe Iku barang. komplit sak selange sak pembuangane komplit. Pokoknya garek nggo ya iki. Nah, iki ana nggon piringe Mas. Oh, janis ini. Jos ya? Heeh. Nah iki ada sasapan gak ada peralatan dapur. Oke, siap. Regane yo murah pol iki Mas. Piro murah iki? 2.300.000. 2.300.000. Iya. Dan nek tuku sitok iki ya iso ngeterne Mas niku. Nganterin Mbak Ayang lho. Heeh. Masih Maria Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja mau tak terni gratis ongkir Mas. Bayare piye? Barang teko, Heeh. dicek sik lagi dibayar jenenge kuwi COD. Oh, enak berarti ya Pol caranya. penake.